disembunyikan, gak diumbar. Nek diumbar kok gampang pisah. Sing nomor loro lho. Mbak Anggi. Karo Mas Daku kan. Ning mburi ana sesuatu tapi kan radio omong ning mbok menawa. Salah sampean e. Sopo? Aku karo kowe adian temiki. Sengaja aku gawe intrik. Semakin ada intrik iki semakin mencolot ngono. Di nomere piye ora e? Aja tak weden-wedeni. Aja gelem karo dalang. Lah napa? Nek dalang to. Sik. Aku cuma kasih tahu sebagai perempuan. Sebagai sebelum dia terlanjur dan terlambat. Raidep. Dikira apa dikira dalang ki nanti duit. Duit-duit tapi kan banyaknya buat kenakalan. Loh, Andri sepiro. Dia sepiro. Biasanya ini gede ini ora. Kita ora gede ya. Ora. Aming santik. Sak milimeter. Yang regeng ya ndek ya penonton ya full ya Anggasmara hari mami ayo
kita Prabalingga. Gabuti alanjeke iki seneng anggring ngene iki kabeh berarti iki pratandha job anyar. Oh iya. Cetha iki job anyar nduk. Ora ya ngono. Heeh. Merga nek job lawas genah cetha sing demung di bakale lomba. Oh iya. Oh. Gandeng iki job anyar dadi sing demung magak kabeh. Oh ngono. Heeh. Ya, enggak di isih ana sak part kok sak part sak kloter meneh. Iya, sapa sing bakal nyelirani? Ana sing sepuh-sepuh ning sing muda-muda wae. Sapa? Seko Bu Susmiati. Wah. Wow. Wae itu muda lho, itu generasi muda. Padake aja nganggep penting. Oh ya, Bu Susmiati. Enggak, Bu. Enggak, Mbak Sum. Muspa. Jembar-jembar awarine lemu-lemu layo mas janji sabar ngono ra kesusu samae jembar-jembar awarine lemu-lemu yo layo mas kutut manggung kowe aja ngerusuh ngono kuwi nyambung yo nyambung yo rasa terpe wo ya ya heeh ya yo Bu sapa Bu Bedun Butia kok Bu Bedun tengene Bu Jum ya Bu Susmiati heeh ka Bu tentu wis aja sapa meneh sing lajengke iki biasane ngene iki kayak Butarni karo Bulia. Oh la iki nyandi iki cendhok ya mergo kahanan. Wo ramane Bulia ya kuwi Mbah Wanda ki sedo. Wo kirim donga ya muga-muga pikantuk kasuwargan jati. Ya amin dipapanake ana ing papan ing Gusti ingkang sekeca mapan sare kanthi sekeca. Ya wis ora ngrasake sakit waya ngono. Heeh. Muga pinaringan sing terbaik ya nduk. Amin. Ya dilanjutke. Heeh. Ana Mbak Niken Sia. Ya Niken 2.
Soko Semen. Heeh. Nggo, Mbak. Suarane Mbak Niken. Wah, nek kowe iki dasare pol kok, Nduk. Wo. Oh, juara satu sinden sedhi provinsi. Wo ngono. Heeh. Mangkane luar biasa. Sing marai kelebihane ketok ki lambene utawa nuwun sewu. Tutuke sik ngisor ki punjul. Sing ngisor ki iki lho dadi iki lho. Iki lho ora liyane. Dadi mesti suarane apik, luke ya apik. Gregele cengkok iki oleh. Iki lho ngisar iki iki lho ora kok liyane lho. Kalau do pikirane do dak duk yo sing ngeres-ngeres kuwi aku ngomong sik ngisor kaya aku ngene. Ah kowe nek nyoro mesti apik nduk. Omong sapa? Nyatane bojoku tak suwarani mengkeret. Mung perkara maca chat WA. Oh. Angel kuwi ya ora apa-apa. Ora masalah nek aku. Iya. Iki bengi iki awake dhewe uluk salam, Nduk. Ana ing tlatah. Ana ing kalurahan. Macane kepripun iki? Napa wedo napa wedo? Ini catatan juga. Nggih. Ana wonten ing kalurahan Wedo Martani, wonten ing Adicara. Apa mak? Ya nggih menika merti desa ngiras mantes kalian hari jadi kalurahan Wedo Martani ingkang kaping 76. Wo ngono. Heeh. Iki ana toprak apa ya? Kaget aku. Iya. Taun 2022. Iya. Matur sembah nuwun wajan pancen regeng tenan ana ing adicara hari jadi kalurahan Wedo Martani sing kaping 76 iki ya sekalian merti desa iki ya Nduk ya merti desa kuwi adat budaya kuwi naluri ya para warga ki nglaksanake sedekah bumi adate ngono kuwi ya Nduk ya sartane ndongake leluhur Sri Semara Bumi sing mapan ing bumi kene muga-muga semulur nggone ngayomi warga tlatah kene ora ngono. Heeh. Sartane muga-muga kanthi naluri adat istiadat sing wis dilakoni para nenek moyang jaman dhisik ya kuwi merti desa utawa rasul. Muga-muga nambah katentreman. Amin. Tembe mburine tansah wilujeng nering sambikala mboten wonten rubeda menapa-menapa wonten ing kalurahan Wedo Martani mriki. Amin. Sing disuwun ya ngono. Heeh. Sing dadi pegawe enggal mundak pangkate mundak bayare ya, Nduk. Iya. Amin. Heeh. Ke iuran nglumpukne dana terus wayangan. Ya. Ngono kuwi. Ki ngojo-ojoki iki tumeh nawani kon wayangan we terus arep dinyangi dhewe. Ora. Aku wateku ora kaya Kang Mas Kundlingo. Aku takon pendhok sampean adol pendhok ora wis didho, heeh, kuwi sesuk digoleke salin
dadi men iso gonta-ganti ngono. Batinku padune kon tukune namu ya. Ayo ora apa-apa ngono kuwi marketing. Ya pancen takone panjenengan iki S3 marketing. Oh ngono. Ya ngono. Ayo mah. Mugi-mugi tambah sansaya ngrembaka kalurahan Wedomartani. Amin. Ingkang sekolah muga-muga enggal mundhak bijine. Wong ngono iki mergo sing apa jenenge sing gedhe-gedhe nek SMP iki sing kelas 9 nek anu ki ya sing SMA iki sing kelas 2 dhewe iki lagi baru ujian. Wo, muga-muga bijine apik kelebu aku ya nduk ya. Arep aku ngawur tur gek niru nek garap ora masalah. Wis tak jujurke wae aku nek garap niru. Ya. Engkang dereng kagungan garwa kakung mewah putri mugi-mugi enggal pinaringan judo enggal kepethuk kalian judonipun ya. Mbok bile wonten ugi ingkang ngersakaken saking Gunung Kidul kula menika beto. Iya. Nggih kula menika beto. Ya apa? Menika wiyaga menika. Menika khusus para wanita ingkang kagungan dereng kagungan garwa monggo menika wonten ingkang gender wonten ingkang jaipong menika ingkang nyelentrem menika sampun gantos wungsal wangsul wonten ingkang nyelentrem wonten kok nyelentrem wonten ingkang bonang penerus menika tesih kathah ingkang saron kalih menika ugi kalih pengegonge menika iya Mas Celiwik klimen kok celiwi. Iya, terus pokoknya kata kalian Mas Sandi yang nggak ngasih demung mereka, mereka idola. Aja, lanceng sih dan ibu nenggang dereng mereka namung kanton Mbak Anggi. Bohong. Mbak Anggi kiwe wis arep diboyong sing gender ngono lho nduk. Oh ora. Oh aja kowe ora usah tawake. Kudu dagangan, Ndra. Nengane kok sak gelem dhewe ora. Nggih, Nduk. Apa? Iki bengi iki uga ngiras pantes, ngiras ngirus tasakuran kitan. Oh, ngono. Heeh. Panjenengane Mas Emarik Mair Jiwa Maju. Oh, ngono. Heeh. Putrane Bapak Dr. Andes Yosep Edianto. Oh, ya matur sembah nuwun muga-muga bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa njunjung derajati wong tuwa ya nduk ora ngono amin iya berguna bagi agama bangsa dan negara itu harus pasti harus ikut mendoakan ora ngono heeh kula ngaturaken panuwun dumateng bapak lurah inggih menika bapak Teguh Budianto ingkang sampun keparengan nimbali dumateng kula iya saha perangkatipun perangkat desa wonten kalurahan Wedomartani ingkang boten saged kula piji piyambak-piyambak matur sembah nuwun sanget. Satanipun ugi ngaturaken panuwun dumateng warga Kalurahan Wedomartani sedaya kemawon matur sembah nuwun sanget sampun misungsungaken sanipun sampun nyawisaken papan panggenan ingkang saestu luar biasa menika. Ndamel kula bombong. Oh ya ngono. Wah, jan mayang ngene kene iki swara iki iso hemat ora ya ngono. Mergo ora sah bengok-bengok kowe suarane iki bergema. Oh ya. Muni anak kulimbo, mbok mesti anak ngono kuwi. Oh ya ngono. Pak Ipung, Pak Ipung, Pak Ipung. Wedang jero. Wedang ngono kuwi. Jer. Ha ya ora ngono. Sangka kan dalam ruangan iki ya mesti ana bergema ngono kuwi. Ora ngono. Kulino ngawur jane. Iya wis ora usah suwe-suwe bengi iki ana bintang tamune. Wah, ora ngira nek iso kepethuk Mbak Elisa or karo Salasu ning kene. Iya. Karo Mbak Rini Widyastuti. Oh iya, heeh. Iki aku wis suwe ora kepethuk Mbak Elisa e. Oh iya ngono, heeh. Sing kakung ora ana. Wah, sing kakung ya kudu ana men aku ora kemaremen lho. Ana Pak Salijo. Iya, ora apa-apa. Heeh. Engko diaturi. Ati Sugito Sukro Mangkara ditumpaki mendo. Senengane usah gelem ora yo. Heeh. Kula atur iki meneng ya disrepeke Mataraman Mbak Endo. Heeh men klasik wo ya. Engko Mas.
luar biasa menika. Wilujeng dalu bapa dalijo. Wah. Iya, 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 iya. Weh. Tole Sutawijaya. Seneng Sutawijaya. Sutawi geno. Selo blekiti menika. Injih matur nuwun, Dimas. Nggih, matur sembah nuwun. Wilujeng sehat nggih. Wilujeng alhamdulillah. Wah. Sehat. Janes piyayi iki mawi nawake kancane sing urung do dijodho to. Nggih. Lah sampean dhewe kok ora tau tawake? Eh, mboten. Kuwi petingan kok ya. Eh, petingan. Mm-mm. Apa urung wani pancene? Bukane ngaten nika. Monggo, monggo Mbak Rini. Nah, gini. Sugeng. Heh, sugeng. Senes kula dalijo. Niki Mbak Rini kok. Oh. Sugeng, Mbak. Iye to piye? Kowe sugeng. Sugeng. Udu. Lah ora patek. Wedok kok sugeng. Wedok kok sugeng to? Maksudnya sugeng rawipun ngoten niku. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Sami wilujeng. Nggih. Mbak Yuli mbok macange. Nggih. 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 Jian. Heeh, wilujeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Da. Weh, sugeng dalu juga. Kok Mas Dal ki piye to? Mas Da weh, kamu enggak update iki jenengan mobil ya siji dalang iki. Heh, jeneng mobil. Mas Da. Oh, tak kira Mas. Mas Da. Ya, Mas Dalang. Mas Da ki Mas Dalang. Heeh. Ana Dalijo Mas Dal. Ngene. Kowe apike ya line kok. Hei, Mas Li. Kan gantian Mas Dane cetha Mas Yusopi Mas Da ya aja dipekno. Mas Da Mas Dalang nek aku Mas Li. Mas Li kamu. Oh, dipek tengahe. Tapi kamu pading Pak Li. Pak Li. Eh, orang isini-sini to. Kenapa? Wong wedok kok lali-lali. Lah itu Dalijo. Arep ora kenal. Lah wis dipek Mas Yusop. Heeh, line. Ya line jatahe kuwi no. Men anu dadi men loro ya. Line kuwi jatahku, line kuwi jatahku. Ora sang ngambung. Lah apa? Line arep mbok jalo. Ya ora apa-apa. Iki ki kok malah ngomongke kuwi ki. Lah Dalijo jenenge Dal. Ora apa-apa. Line tok jaruk ora apa-apa jone sisan. Dadi kuwi men bejo selawase. Aja ki bejo. Cepet ya. Wah jan iki lho piyayi wayahe iki prawan iki prawan kabeh. Bujang kabeh iki. Heeh, prawan. Ditawake karo Mas Da mau. Ditawake karo Mas Da. Iya, dipilihke karo sing bonang penerus. Eh, lah kowe wis kondang kawentar e. Eh, sing bonang penerus niku gese Joko. Oh, kirangan Joko napa mboten mang takone dhewe. Kondange Joko ning kirangan niku. Iki mau ngamini kabeh iki. Heeh. Dadi iki ngiras pantes nonton wayang karo golek jodho. Lah, wayangan kula menika biro jodoh, nggih? Oh, ngoten to. Ning niku kanu lho, kanugrahan. Nggih. Jenengan Yuli mbok iso nawake kanca-kanca. Nggih. Nah, terus lah iki sampean iki kapan ngono lho? Oh nek kula kan yo umure isih urung wayahe ngoten lho. Nembe umur pitu ta? Lah 15 kaya. Padahal Ijo tunggak tahu sih kalau artis itu emang disembunyikan, enggak diumbar. Nek diumbar kok gampang pisah. Sing nomor loro lho. Mbak Anggi. Heeh. Karo Mas Daku iki kan. Oh. Ning mburi ana sesuatu tapi kan radio omongne mbok menawa. Eh. Salah sampeyane. Sopo? Aku karo kowe adian teme iki. Sengaja aku gawe intrik. Semakin ada intrik iki semakin mencolot ngono. Di nomere we ora e. Semakin viral, semakin viral. Nek ngono, nek njur payu piye? Lah ya gawat yo. Ah iya, nek engko dadi Joko tuwa malah. Gen iki nderek Mangayu Bagyo. Kakak Rini Pade Dalijo. Ayo sing gender iki. Mangayu Bagyo apa? Niki acara Happy birthday. Oh, happy birthday. Hari jadi kok happy hari birthday. Hari jadi. Ning yo ben wong lambe-lambene kuwi dhewe. Ambal warso. Wah, abal warso. Ambal warso. Ambal warso. Kaping titung dosa enem dosa likur. Eh? Hah? Dosa likur mena. 76. Eh? Dosa. Ora usah nganggo. Pitung. Pitung dosa 6. Pitu. Pitung. 76. Pitung. Puluh? Pitung enam. Likure ra melu. Wah. Ora. Pitung. Sapa-sapa kok arep tok. Puluh. Loh. Enam. Enam. Pitung dosa. Puluh enam. Wes mboten sah. Mboten sah ditanduki judeg mikir. Angel.
Panjeni late bubel kok iki. Kon basa angel. Angel. Ah wong muni iki pira anu jumlahe? Kalih dosa kalih. Wis ben sak karepe wae. 20 loro. Wingi anyaran. Anyaran ning Yogya. Anyaran teng Yogya sih, Mbak. Nggih. Elisa arep tuku gudeg. Nggih. Mas, kalau beli gudeg itu kalau enggak pedas itu bilangnya gimana? Basa Jawane. Tak ajari. Tak ajari nang mrican ngono. Nggih. Ngene, mak omong karo bakule. Mbok De, saya beli gudeg tidak pakai dasmu ngono. Hooh. Iki yo jlomprongke. Oh, kuwi ora pedes tegese. Heeh. Pedes. Nah, Elisa yo ngono tenan. Kowe wingi terus piye? Iya, Mbok Budet, tumbas gudeg niki mboten ngangge dasmu. Pedes kan dasmu. Heeh. Pak Dalijo, panjenengan dasmu mboten. Tak ngono pas bar ngrasake gudeg. Genti. Kan kamu juga kepedesan. Terus tak tanyain gitu. Sopor kuwi jenenge. Aku nopon dasmu mboten. Aku tuku gedhek ora pati dasmu wae. Kese ora pati pedes. Mbok yo sing apik. Senjata makan tuan. Aku iki sampeyan. Bocah ora ngerti iki didunungke sing tenan men bener. Jogja itu ibaratnya kan Indonesia mini. Nggih. Dari setiap lapisan masyarakat baik di luar pulau maupun di luar negara itu ada di Jogja. Jogja. Mula Jogja ngangeni. Aja nganti jlomprongke ya. Iso bener. Kaya kuwi mau. Aja dibaleni. Akhire dadi bumerang. Seperti Wedo Martani niki yo, Mbok. Ini adalah desa budaya. Desa budaya. Desa mandiri budaya. Jadi sudah luar biasa terus gamelane barang iki mencirit-mencirit to. Tepuk tangan ini juga milik Wedo Martani. Wedo Martani hebat. Luar biasa niki larase kepenak. Kabeh sempak, kabeh sedoyo. Lurik. Wah, piye to kowe? Piye? Sinomane piye? Kompak kok sempak. Kompak sempak iki. Kompak dan semangat adalah sempak. Kempak, sempak, sempak. Kok mirang-mirang iki kepiye? Kompak. Semangat yo dhewe, kompak dhewe aja dicampur dan sempak. Aja dicampur. Lha ngene opo-opo didadekke siji disingkat-singkat kok. Aja yo. Lek muning. Aduh. Meneh-meneh. Contoh kuwi lit muning. Wah, kulitmu kuning. Nah, lit muning, botmu po. Wah, itu enggak dene kowe iki. Wah, wis aja dicen ki ta. Iya, aja berpikiran kotor. Heh, dawa. Botmu po. Kuwi rambutmu dawa. Nah, ning persepsi ini kan iso rambut sing endi ya, ngono. Kene iso, kene ya iso. Nah, niki nggih iso. Ewang Mas Dan duwe rambut. Hah? Arep ndelok. Mantap cari kan ditutupi blangkon. Iya. Iki dari 400 kira mau 438. Ah ini nggih. Mantap. Adele Mbok. Nggih. Dari Desa Mandiri Budaya. Nggih. Wedo Martani ini termasuk yang 18. Oh nggih. Jadi hanya 18 ini termasuk 438 desa se-daerah istimewa Yogyakarta. Luar biasa. 438 desa se-DIY. Yang 18 itu adalah desa mandiri budaya termasuk Wedo Martani. Leres. Alhamdulillah niku. Mula iki wargane rak sumringah kabeh. Sumringah lho. Bangga dadi wong Wedo Martani iki. Iki yang seragam lorek-lorek iki. Lurik-lurik iki. Nggih. Dukuh. Para dukuh-dukuh. Oke banget. Wo Selawe. Selawe. Dukuhe Selawe. Oh, Selawe pedukuhan luar biasa. Jogja iki, Mas. Ora sak Wedo no. Dukuh sak Jogja kok mis Selawe. Wedo Martani iki Selawe sak Jogja iki akeh dhewe kene. Ora ngaten. No. Nek ngono jenengan iki ya dukuh Pak Deliso. Aku dukuh. Dukuh ngendi? Dukuh ning arep golek wilayah dhewe aku. Wong aku ki daftar ke RT ora ono sing milih. Aja kok. Anek dukuhe kaya ngene apa ora bubrah negarane. Ha iya tak culke dhewe ngono nyambut gawe dhewe. Lah bakune kaya iki kaya Mazda gitu. Ini sesuatu yang sangat membanggakan. Ini Mas merupakan Jee. Aset kok watu. Aset budaya Indonesia. Jelas masih muda. Isih enom isih bocah. Mudawe banget nek iki ya. Mletek uteke. Hah? Heh. Wah iki kepiye kepiye jan? Mletek uteke. Uteke sapa? Mas Dato. Usah toko meletek piye to. Iki yo tuh gak dene kaya. Utekmu, utekku dhewe. Mas
meledak itu maksudnya pintar. Pintar ngono lho. Lah kok meletek apa nih? Meletik UTK. Ora tau UTK. UTK yo meletik. Cara pintar-pintar meletik UTK. Mbak, kuwi tegese meletik. Iya. Cerdas sopan. Nah, ning yo ora kok terus utek ngono kuwi. Ora sopan UTK aja UTK karo dalange. Apa? Polone ngono. Wanes utawa. Polo. Malah nesu nek iki. Bolo. Ya luar biasa, Bang. Nek omong sing hati-hati. Ya, iya, Mbak. Anakku ki rumah samu. Ini sebanding lho 11-12 nih karo karo Mazda Yusuf. Nggih. Asmane ki Yusuf. Yusuf Gundala. Wah, Gundala ngono. Siapa? Awur iki. Jenengane asline ki Yusuf Gundala. Ganendra. Ganendra. Hah? Ganendra. Oh, Garin. Ganendra. Garendra. Senes Gerindra, Ganendra. Gerindra. Bodek, kade bodek. Budek, bodek. Aku sing kene wis kacek dit loro wae krungu kamu gak. Gundala apa sapa? Ganendra. Ganendra. Kowe entuk Gundala ki saka ndi? Lah aku tak kira ki sekilas oh Yusuf Gundala. Gundala sapi. Oh ya elek. Si, apik yo. Kanca-kanca lawas kabeh iki do ning kene iki. Lah, iki apa meneh? Ajan Mas Sulis sehat ya. Piye lek kimpul? Kimpul iso mono gedene. Entike sepiro? Biasane nek gedhe iki ora ora ora. Ketoke ora gedhe ya. Ora. Aming santik. Sak milimeter. Mas Dakula mau dapat titipan dari Pak Lurah. Yeah. Katanya kalau bisa nanti ngaturaken bersih di solaku bersih di sol. Oke. Siap. Karo ulang tahun ya. Ulang tahun nggih Wedo Martani. Nggih. Happy birthday. Kan? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ngono ta? Nek sakniki basa Jawa. Lah, niku lah bahasa Inggris. Nggih. Ganti basa Jawa. Dijawake piye? Panjang yuswane, panjang yuswane, panjang yuswane, wedo maratani panjang. Gene-gene piye? Digateke tenanan wae. Wah. Angel e guru-guru wilangan iki kudu diitung tenan nek ora ya padha karo Sowaniro moro enggal porong. Cokel. Ayo ngono kuwi asile. Dadi saking arep ngomong akeh to dadi ora ngerti guru wilangane disesel-seselke kae. Wah. Mengko dicaosi. Bersih desa no? Sinaosa tadi sudah, nggih. Oh, pun to. Dipun wangsuli. Diulang lagi boleh, karena emang boleh. Permintaan. Boleh. Pripun kawicaksanan yo. Sae. Monggo nderek rencang-rencang. Iya. Kersane Ngrembaka kok yo nduk. Iya. Pak Ipung yo ngapa-ngapa. Niku nek dasare kok. Aku diwene yandeng-andeng cilik. Nun, mang templeke nang isor iki. Mengerweteng. Yen manjen koyo manggun. Pak Hadi Sugimin nek kuwi. Aku lan Hadi Sugimin. Monggo, apa niki? Bersih desa. Monggo. Nggih. Kekarane. Aja komplit nggih. Ora tekan iku. Ora teko koyo mangku. Sindaira sing nata Prabu ayo bersih desa sakit
giak giak anggiatu kaya kernet. Wah niki dalu niki nggih tumplek blek para pamirsa lho nganti kebak pepak andir. Wah sore niku pas nembe acara niku dibuka niku tesih nglangut bareng wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh biuk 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 biuk. Wah lah piye to lah nggih aura aurane panjenengan Ki Yusuf Gundala kuwi mak malah gawe jeneng dhewe ta. Iki wis tekan ngendi-ngendi sing jenenge wo kanca tangga desa apa meneh sakniki pun biuk teng mriki kabeh. Wingking kelir menika dos pundi to? Kebak lho. Ring road iki tutup saiki. Hah? Kane? Oh, sawergane. Mergane piye? Ana perbaikan jalan. Lah apa sangkut paute lho. Jalan Solo. Wah, saiki tutup sebelah. Okay. Ya jumbuh karo jenenge Yusuf Ganendra. Dadine ya ora turu-turu mbengi wayangan terus ya. Yusuf Ganendra iki padha karo Yusuf Ganendra. Gak turu-turu. Cocok, cocok. Dasare aku kuwi melekan wengi, ya toh. Ora bar jam 12 kuwi dadi aku jancane bendina ora tau turu. Dina iki ora turu. Lah le sare jam pinten? Kuat ya. Bar jam 12 pokoke. Wis ganti dina to niku. Wah. Berarti tetep rasa tau saya buat arang ngono. Ning bakune nggih. Jaga kesehatan itu lebih penting. Nggih, matur sembah nuwun. Mengke kula pagirane. Nggih. Nggih, mengke kula pagiri. Ya paling ora rong dina pisan ki ndok bebek kuning ndok bebek nika. Nggih. Karo sprit. Kowe iki jamu apa? Iki ki nggo stamina. Oh, ngono. Ngono. Takon ora percaya. Niku jamune nggih. Oh, dadi ndok bebek, ndok bebek jupuk kuninge. Nggih. Diwenehi sprit. Nggih. Nggih to? Kecap sithik. Kecap. Keceri jeruk pecel. Sithik crit. Wis. Wis tau gawe kula malah sewengi ra nurani. Akur. Oh. Iki kepiye? Niku jamune. Basane apik lho kuwi. Heh, apike? Kuwi ora nurani. Ora nurani. Ora nurani iku ora mbubuki ngono. Aku ki ora iso turu sewengi. Oh. Ampun tau nyoba. Jamane niku entuk kula teng internet. Oh nggih. Nggih to. Napa jamune termasuk obat kuat. Ngawur.
Iya, ini kenten pamundutan. Nggih, napa? Kedah diwaos. Ya, selamat malam Mas Dah. Nggih, selamat malam. Saya sobat ngebiar mengucapkan terima kasih buat Mas Dah yang selalu mengirim doa buat Pak Seno dalam setiap pementasannya. Wo ya, ini saya transfer 1 juta luar biasa. Heeh. Untuk kastim Mas Dah, minta tolong disampaikan kepada Mbak Elisa untuk menembangkan tembang yang digemari utawi disukai oleh iki almarhum Ki Seno Nugroho di pentas nanti. Oh nggih, terima kasih. Monggo iki gandeng sing pirsa iki Mbak Elisa ya, Nduk. Oh iya. Apa tembang? Mm-mm. Tembang tuh yang disukai Pak Seno Orang Ira. Nggih. Terus Jenang Gula. Nggih. Niku nderek moyang menang. Oh nggih. Niku Orang Ira mengke diatur kene gara-gara mawon. Oh nggih. Soale songo. Ya. Oke. Okay. Niki napa Jenang Gula niki? Ya. Di ngagem bawa? Oh ya. Apa gegara? Rara kita. Eh, nek jenang gula to? Nah, kuwi padha karo pamomong ya ne to? Nggih. Ah, jenang gula. Jenang gula. Abawani ya? Liyo ya. Yo, di bawani. Parang. Ki Dalija. Ki Dalija Candramawa ngono kuwi. Disyukuri. Sopo? Nggih. Sopo kuburan? Nggih, ya. Ramayana Balet itu lepo pembalung top yo bayang-bayang pang pejulat yo tugel anu tugel oh ngentekke pirang balungan ora muka Masulis tur kuwi dokoh balungan tenan aku balung kuwi wis disesepi kae oh kok madhe tas kresek opo tambul ngono jare ha iya lah mergo mbok pancal dadi rahwana to. Okay, angger sira mangayon ayo rada medhit iki hayo kongsi tansah kumalungkung tenang yo ngapa Pak Dalija iki jamune kuwi mandok bebek terus sebut nggih ratu ora timun karo kratin reng niku betah melek oh nggih aku paring nugraha sayakti pindha mimi aja ngrusuh ya iku winastan wahyu cakrane ngrat wahyu aja ngrusuh katentreman oh nggih Nuhoni dawuh juang manon apik yung suwantene Pak Dalija weh apik ijo apik mergane ora elek won apik niki nggih dalang kok nggih lah nggih nggih ya dalang hei dalangi tanggane tuku pit dalangi yo jeneng gilingin pak Sampai
sedina iki ping 3 lho. Apa? Ping 3 mbar ini iki. Heeh. Napa? Telu jope. Ngapa? Nyanyi nari. Nyanyi. Oh. Nyanyi ping pindho. Ping pindho nyanyi. Nah, sore jam 3, jam 4 mau. Heeh. Ana meneh. Apa? Padu. Padu kok ngejob. Lho, sapa? Lho, ngentekke swara ku ya nek. Kuwi kuwi sih ana meneh. Apa meneh? Ngarit. Ngarit barang. Tak kira. Tak kira ngareng. Ngareng. Pamundutane pon sobat ngebiar Indonesia matur simpanuwon Bapak. Sik dalange sik action. Apro kamera iki yo. Nggih. Kemecer nggih. Kethek kan apro kamera yo jeneng. Refleks. Iya. Malah madak awake dhewe ketek yo. Ngopo? Lah kuwi mau keteki nek weruh kamera yo ngene lah. Ketek. Nek ketek iki iki. Ketek. Ketek. Ketek iki munyuk. Wah persis banget ya Mbak sampeyan. Kok ya aku mau naik ke ketek wingi Mbak Tatin mau naik ke gedang goreng. Ora apa-apa. Jadi karo aku sing tenan karo Yusuf aku nesu-nesu mergane dia naik ke gedang goreng karo Yusuf ngono jare. Oh, gedang goreng. Ayo kek jane tak pengen cerak-cerak banyu to. Ndak ajur. Soale gedang goreng kuwi mau. Kok nganggo kambing kuning kek gedhe awake dia naik ke gedang goreng. Oh, ngono. Ayo teka-teka sugeng Mbak. Lah delokan dhewe. Iya, ini kan ten pamurutan meleh, wow, sampun dipinangkani. Yo, selamat malam, wah, selamat malam. Oh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kagem Masda dan Mbak Mega sak rombongan, mugi tansah rayu, amin, sukses. Saking Pak Wagi di Pekanbaru, Masda sak anugrah ditemukan, waduh, ngopo yung, wis wacanan dhewe aku ora kuat maca. Iya. Iki kasus apa? Apa ditemukan apa? Ya iki wacanan dhewe. Terus. Lah iso maca ora wong kok dhuwur cetek kebaya merah ngono ayo kae. Kepiye? Celap-celup lho. Eh, ora ngono kuwi. Ora entuk ngono kuwi. Aku kirimi sik nian. Ora ndelok ta. Padha wae. Mangeng-mangeng jaluk ya. Jare kae iki rong cukup umur lah kok ya mudeng. Ning kula mencukupi arep ora. Kula cukupi dhewe arep ora. Si doi sama cak. Ini lucu tenan iki. Diwaca. Ayo ta. Muni piye? Kok ora gelem muni to? Heeh, cajake nyubriyani. Kayak mangan diko rasa ngiyang. Elok tenan. Tulisane ra iso diwaca sing. Diwaca saka dhuwur, diwaca saka dhuwur. Wong tulisane cetok ngono. Kuwi iki tak lumpuk kesek ngono. Aku kok cetok. Wis gek ora sik. Hah? Gek gek mboro. Muni piye kuwi iki? Malah nyubriyani aku penasaran. Kek ora. Selak wengi yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Kakek Masda dan Mbak Mega. Sing seru. Sarombongan ipun mugi tansah rahayu dan sukses. Oke, sampai sini oke. Saking pamaki di Pekanbaru Masda angsal anugrah diketemukan kalih Mbak Mega. Lah. Wanita ingkang lugu, ayu lan ugi manja. Kados niki wanita idaman kula matur suwun. Iya ta? Sawer 1 juta. Nah. Terus iki apa gambare? Lah ya kuwi aku sing lucu kuwi. Gak. Mah, ana gambare apa piye? Ana gambare. Oh, sing lucu gambare. Yo. Nggih. Berarti idaman kula nggih. Yo. Ha. Yo. Idamane sing nyawer ngono ta? Oh ya wis ora apa-apa. Jangan marah. Nggih, ora masalah. Emang kalau sinden gitu, bis boleh disukai sama semua orang. Oh iya, nek kita berkesenian ini untuk semua orang. Nah, pokoknya kowe bojo nek wis ning dhuwur panggung ngene sapa-sapa. Ora. Heeh, ngono. Jarene. Oke. Pacan. Iki karo Mas. Ya. Kita malah mancing-mancing. Hei, iki tak ngawur lho iki. Eh, Pak njur gremet mrene. Ora lah.
apa sih dikandake to? Tresam. Jujur lho, kudu jujur lho. Arep ndek bojo ning dhuwur panggung iki nggone sing sapa-sapa. Sapa-sapa. Maksudnya semua boleh melihat. Ha iya. Nek kok langsung oke, Depok-Depok sak karepe dhewe lah. Oke kok njur jepangan. Kamu bati, aku luka. Luka hatinya. Ora ngono kuwi. Wis. Kena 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 nak medak kuwi. Jangan jangan kamu aja lah pen-pen itu kan. Mah. Yo. Ngapa? Pak Jeryo kuwi. Ayo wong wis ndur Pak. Niku mengke niku mau ngrasakne napa niku? Apa kuwi mau lagune? Niku napa tembange mboten nonten kok. Oh, men gambar kuwi mau dong guyu, Pak. Oh wis damak anu. Cobi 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 cobi. Kok men sampe ngono. Neng ya mong tulisan nono duitnya tenan mboten ngerti. Wo sawer ulanti iki lek. Gubuk Asmara. Wo lah ya ora ditulis kok ya ya. Nah, Gubuk Asmara niki. Oh, mung digambari ngene iki tok termacel kanthik. Oh, gambar gubuk. Dadi kuwi mau tone. Gambar gubuk sampean radu. Ini iki gambare segitiga. Heeh. Sebelahe kan gambar lope, heeh. Lah ya berarti iki segitiga iki. Ya ora mesti segitiga. Ora mesti. Wis. Wong kene iki ya segitiga. Segitiga. Segitiga kuwi tegese iki payon iki lho. Gambar omah ngono. Ngene. Lah nek ngono kan berarti payunge kebalik. Kowe mau segitiga ngene. Kayak gubuk to. Payon, payon karepe payung. Love ngono to. Gambar ati. Tengahe kuwi mulo macel kanthik ngono kuwi kok. Kuwi kok masalah iki. Prati tus mate gebok asmara. Ah ya wis. Pokoke gebok asmara. Lurah juga tadi minta gebok asmara. Oke, diwaca sik. Assalamualaikum Mas Da. Waalaikumsalam. Saya Pak Amin Yudi Widodo dari Jakarta mau minta lagu Sotia. Oke. Ini lagu anu to. Gebok lagu gebok lagu dangdut. Yeah. Ganti gubuk asmara niki, Pak. Oke. Okay. Ya, yang bawakan Dri Mega, wah siap. Lagu ini buat keluarga Tulungagung dan Mas Daga Lovers dimanapun berada. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Kaya suara ya. Radio ya. Penyiar radio ngono. Lah nggih swadesi adilokan ya. Pun para pamirsa wonten ing dalem niku. Ngerti-ngerti turu ra krasa. Monggo. Iki minangkane kalih sindene panjenengan to. Nggih niki Dri Mega niki kersane ngancani. Dri Mega. Wah, pundi sing Mbak Mega? Eh sing kaya Mbak Elisa iki lho, kembarane. Iki ya cilikanku mbiyen. Iki ae. Iki. Oh iya. Heeh. Yo ngono kuwi tipis. Nggih. Yo. Ae. Tadi sih aku kak. Kok tak sampuk tenan. Kan ajari katanya dia du milip aku. Tak delok padha ra suarane sa frekuensi apa enggak. Maksud e wajahe pas. Oh, dijajal. Dijajal. Iki kibar nambake kuping e wingi. Ha nek ning cedake kono ra apa-apa ya to. Soale sampean apa mau? Budek dadi ra apa. Budek. Ora apa-apa. Iki kula aku ra yo. Budek wok simbar jojo. Kodek. Pi kodek. Mbak. Mega pak komplite no ngomongnya lah alon-alon kok remek kuwi lho kamu udah berapa lama sih sama itu udah lange lama gimananya ya itu gini-gini berdua apa itu apa lama? Itu fall in love apa itu jatuh making love tipe dodo salah beda fall in love fall in tipe love cinta asmara tapi tipe cinta Tipe cinta apa? Tipe cinta. Ya sejak ada kesenian iki lho. Aku kan senenge keseniane dudu. Heeh. Dudu dalange? Ya, ya. Dalange. Mboten. Mboten. Tenane. Kok jajari terus? Kok kamu milih sing paling pojok? Lho, masa arep pojok kono kan ya wagu to Kak jenenge nom dhewe jare. Oh ngono, mergo nom dhewe. Iya. Tapi kamu sering lirik-lirikan selama ini. Lah terus kon ngene-ngene iki. Kowe seneng ora nek duwe bojo dalang ki seneng ora? Sesok cita-cita. Kowe iki dadi apane kok sensus ki? Ketoke jumlange iki, jumlange. Tanya aku tuh. Wi Kak, nek kowe nduwe cita-cita sesok pengen duwe bojo apa?
ya pengen di bojo uang. Lah iya kok. Bener bener. Ya tekone dek di bojo apa wong ngono kok bener. Nek di bojo sapa? Apa kudu sapa tapi apa megawe apa? Profesine ngono. Profesine. Apa dalang? Aja tok weden-wedeni. Aja gelem karo dalang. Lah napa? Nek dalang tong. Sik. Aku cuma kasih tahu sebagai perempuan. Eh. Sebagai sebelum dia terlanjur dan terlambat. Raidep. Terus iki gak terus piye? Wingko nang golo iso mabur. Aku harus memihak padamu apa memihak pada dia? Kene sik. So, sorry yo, Mas. Wes sak karepmu. Nek nek aku kok bayaran lho. Ora. Alah. Sedilit to. Iya sedilit. Nek butuh galak. Terus kowe engko misale, Mas, aku njaluk bayaran listrik. Iya. Yeah. Mas, iki wayahe aku tumbas beras, Mas. Mong dihang hong hang. Hong itu to. Aku engko nelotok dite. Hao hao kae. Apa dikira dalang ki ra nduwe duit? Entuh. Duit-duit tapi kan banyaknya buat kenakalan. Loh, sik sik. Siji, siji. Lha iki kok malah sik. Kuwi tergantung wong. Kowe iki mret ganteng apa piye kowe? Ora, ora. Iki ngerti berarti pengalaman. Kok menawa? Kok mbok menawa? Ya ngono, ngono apa ora asline gak ngerti mbok menawa. Nek kamu bagus apa enggak dite ditabung apa ora? Pengko nakal. Anda nono saiki ben dek iki sebagai seorang wis tau dinakali apa piye. Lah kenal aku dalang, sekolahku dalang, aku kenal dalang akeh. Iki yo sekolahe dalang. Ah, kula iki ngandani, iki ngarani duitku tak nggo nakal, mergo dek yo nakal, mergo dek yo dalang. Oh, alah. Aduh malah kena dhewe ya. Akhirnya bumerang dhewe to, kowe dhewe. Ya aduh, aku yo dalang. Ayo digebuke asmara yo. Heeh. Digubuke ora digebuke. Ayo ambyar. Iya. Kagem bawaan apa, Mbak Dan? Pake. Aku sukane sing komplit. Sapa ta sing? Sing gurike malah polisi. Wingking clear menika kathah, nggih. Mboten maiben. Sing bawa malah sing buri. Mingkar, mingkur. Mingkar. Aku yo ngono. Apa ngarep arep apa jenenge? Mau jenang gula. Jenang gula. Kok buri iki yo bawa nek dek. Mingkar, mingkur. Kabeh bawane mingkar, mingkur. Ada yang seneng kuwi. Mingkar, mingkur. Ora. Ayo nak. Mingkar. Ningku Hei Pak kula andani nggih niku dede mingkar mingkur tapi nyingkar nyingkur kae kae mingkar mingkuri pangkur pangkur jenengan iki ya ngomong to kok malah kowe sing nesu iki kagunake lha apa tepung tepung karo wonge ora ya ben kan nguri ora Pak polisi kae iki lho ben Pak polisi dibenake engko ndak salah terus engko nek kowe ora apa-apa ben wae wong kono pas kono iki pas aja meleset tapi pas dadak dipas kan penak nah ane isane apa nek pas apa nek pas kan penak ora mantep kudu diplesetke nek aku ya pas penak niku wau ta wong pas iramane pas nadane ngono ta kowe kudu nganggo meleset kuwi luwe jos nek wis pas ra diplesetke ra gur meneng wae ta iya iya iki apike Elisa dicencang sikik wae ngono beradat merana meneh. Mangga. Tut mbok iki tut sing kowe ngerti seratine. Mingkar mingkur. Ben tak jaganane kene engko nek muni nek tak. Ah kae engko mah mencolot metu kae engko. Arep alaran ndak oh. Kali jago. Iya. Wiwitane. Mingkar. Dadi pangkur nek. Swara dadi. Apik ta ya. Halus. Ling semien ke mo ta. Napa apa? Wes. Sajen pisanan itu lingsam dulu habis itu biasa. Ah
kabar lingsem terus. Fighting Tresno jalanan. Alah apa? Kulino. Apa? Fighting Tresno. Apa kowe? Apa kowe? Pertama ki lingsem se. Waiting ki menunggu artine. Waiting menunggu. Nek kan ben keren waiting di Inggris waiting. Waiting Tresno. Waiting Tresno jalanan saka kuliner. Nah, kowe mau. Kulino. Kulo ngotok nek ora tahu kuliner. Ayo ming garing. Ra modal ya, Pak Dek. Niki gawene ming kulino tok ya. Habar nyingkar nyingkur kek wis katoto lan katiti kowe mau. Waiting Tresno jalaran saka ya. Kuliner. Kuliner. Mingkar mingkur. Wes. Lelampahan kangkang nguri saya wes ya wes iso nek Mas dalang ngerti-ngerti ana sapa liyane ngono kudu tabah golek liyane kowe arep golek liyane lah piye ta lah ora gelem karo dalang iki ora seneng kowe tenanan lah nek misal ora seneng jur jenengan arep nyapa kowe arep laris kaya ngopo teprak kanggo di mata mega met sewu niki ya ora apa-apa apa jur menyerah iki piye panjenengan niku ya kudu berusaha ta kok ora ke nyerah nek aku ki wong nrimonan jika ingin ya wis ngene ya kudu ngono ya men ngono ning aja nrimo lah ngopo wong lanang ki nek nrimonan lho musuh cah saiki kok piye wis ya entek no ayo isih mau gunakan peranatan hukum zaman dhisik ya bebas wong sing wani we tetep entek apa ne diwane ni tetep kentekan kok piye nrimo Tresno tulus nadyan nengku bekas moro Cos! Roji nema Nangkini Iki Sajae Ijo In liwat aku kelingan Thank you.
ku sing duduk salah ya cedetan sajroning ati cedetan luntur saya berate ya ya yo kowe hati karwa bergelerin ningku bekas moro ya ya jangan berhenti ngene sinau bebaya Jawa. Apik pokoke cowok piye to? Hah? Nek sinau beburu cowok wis. Aduh-aduh wis budaya Jawa. Budaya Jawa. Budaya Jawa. Nggih, matur suwun. Ya cantik. Love you. Matur nuwun nggih, Nak. Love you. Enggak sapa iki love you ne. Oh enggak, terima kasih. Sorry, mbakku. Yo yo nek aku. Tasih sekolah. Tasih, Pak. Bentar lagi aku mau tanya. Kelas pinten sekolah tentu? Kelas kali SMP Setunggal Ponjong. Wow. Kelas loro SMP. Mantul. Pak Mega. Kelas 2 SMP. Tahun buri kelas telu. Pelingi Pak Dedalijo ya. Tahun ngarep. Tahun ngarep ya. Nek wis lulus seko di SMP di? Setunggal Ponjong. Nek wis lulus seko SMP siji Ponjong. Aja sekolah rene. Pelingi aja sekolah ning kono neh ya. Lagi toh, mong yoge pun nih pakai lanjut jenjang berikutnya. Jur ke SLTA. Ojo kaya Mbak Elisa. Lah pripun? Wis lulus sekolah nih isih neng kono ae. Lah ngopo ta ya ora apa-apa to? Nyambi dodol gorengan. Karo parkir barang. Ki untuk Mega apa Mazda? Mega dong. Oh, tak kira kalungnya saka Mazda terus em. Kowe iki kaya ya ngelesih. Aku merasa tertantang ini. Nah, weh. Kudu ngono no. Tertantang pripun? Ha, delokan sok. Tumbaske ngono. Ora. Piye? Ya ora ngopo-ngopo. Gur merasa tertantang kok ora ngopo-ngopo. Ha, gur merasa tertantang to. Heeh. Arep ngopo-ngopo ora ngopo-ngopo ya ora masalah. Sing penting wong jejodohan kuwi ya, Dik, ya. Nggih, pripun, Mas? Piye, piye, piye. Kuwi nganggo pedoman 3S. Napa niku? Mane sampean Rumasda. Nggih. Sampean kudu ngeling, aku iki sapa? Masda kuwi sapa? Nggih. Kuwi, ya. Kuwi sing ping pisan, ping pindho. Masda ya kudu ngono. Sing ping pindho, aku sapa? Kowe sapa? Sing ketiga, ini pancen loro niki ora iso gathuk ya sapa-sapa arep ngono. Lah kepiye niku timas tenanan lho Pak Deni iki kok ya. Glece. Nenek cara kula 3S ki ora kok kuwi mau. Lha napa? 3S ki sadar rai, sadar posisi, sadar diri kuwi. Ngono to. Apa mau sadar rai, sadar diri, sadar posisi. Sik, iki kata-katane saka aku kok. Oh, kowe ora tau. Aku ora tau krungu kowe omong. Nek sadar rai niku pripun? Raine dipindah ngono. Lek ngomong Mas Dale sedih sing gender lho. Mbok ya ora aja ngono. Ha ya men dasare. Awong kok sedihan, mbok ya. Iya. Sing ketut. Nek kabeh pilih pasangan itu yang lelaki yang berkarakter. Nggih, contone pun Pak Dhe. Karaktere piye? Karakter kuwi. Ya kaya Mas Dale ki berkarakter. Ngono lho. Duwe ciri khas apa? Oh, ciri khas. Wis karaktere wis dadi dalang to lah kuwi. Apa karakter superhero apa karakter karo? Oh, nek wis orang berkarakter kaya jenengan. Nek kowe masalah rai nomor loro. Oh, ngono. Dadi ra perlu raine. Rasa anggo rai. Terus dhele putih Pak Dhe. Dek, sesuk digebal ya lek ya. Sing gawe no ulat-ulatan. Yang penting kuwi karakter ya toh. Ngene iki toh. Heeh. Ditatah ki iso. Kenengane kok sak geleme dhewe nek. Sesuk digebel ya ya. Diwarnai pink. Loh, ning nek Masda kuwi piyayine yo ganteng lho, bagus lho. Nggih. Coba golek sing tandinge kuwi ora ono. Oh. Ho ora? Nggih. Paling ora tau ngematke kok denok ki mergane. Mbok dimatke sithik. Oh, dimatke kono. Kae lho kaya ngono kae lho coba. Ya.
Aku malah marah perono ki piye to? Loh, malah marah dana lho, Pakde. Pakde njur piye iki, Pakde ngewel iki. Cara memandang pasangannya, pandanglah kedua mata. Oh, iki wis ditatap kedua mata. Wis kedua mata lho, Pakde. Loh. Ayo le, kene iki ngengetke tenanan kok. Sak pete-pete ngeten iki. Oh, basiker nek. Sak pete-pete. Nek bener kuwi mau. Nek kaya jenengan kabeh wis termasuk. Oke. Sadar posisi sadar. Oh iya. Kuwi mau ada rai sadar apa karo yang berkarakter seperti itu. Oke. Tak pengestone kapan sesuk nek anu aku sing MC ya. Nah, ini SMP kok jurus datar. Intine dhek pengen ngejopi ke saiki. Kon DP. Ya ora apa-apa. Wes siap Pak De menjang kalau kabari takkan pasang tenda. Ojo pasang tenda. Dan apa? Kon menek kambil iku lungguh seras-seran. Sopo sing muni mau? Ayo kayak mandra. Apa isih nyandak jarene? Weluh, wah. Lah Mas kayak lah iki agek kelas loro. Niki wonten pamundutan sanes mboten, Mas Ja? Oh, kathah niku. Nah, niku kan sing kene nggih kathah ya. Oke, oke, transfer kayak ning nggon aku. Lah ya iki. Ya ora apa-apa. Sugeng dalu, Mas Ja. Nggih. Lan sedaya waranggana, pradonga lan kru mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng. Amin. Nyuwun gendhing pepeling. Dipun selirani sareng-sareng Ibu Waranggana utawi kur matur sembah nuwun saking Pak Suratno Bekasi sawer transfer 100.000 mengke nek penutup limbukan mawon pepeling nika margi kur kor wonten malih mboten sik iki mau ana sing mlebu langsung niki iki kudu dipinangkani mengko ndak ora ana nek misale wektu entek ndak ora anu saking kawula Pak Dukuh sempunten niki sempun apa pun niki Sempu. Pak Dukuh Sempu nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi. Ya wis langsung mawon. Wis langsung mawon. Ngopo? Kendange aman ora? Aman ora kendange? Titenane amem karo nang kene. Aman nang kono. Aman wis diamanke dhek. Eh, mau kowe kendang gadean kowe. Iya, ya langsung Gerajakan Banyuwangi. Iya, Gerajakan Banyuwangi. Sing minangkani Mbak Niken. Oh, iya. Mbak Niken. Mbak Niken. Monggo diaturi. Disinden viral. Nggih. Monggo monggo. Heeh. Bayak merah. Heeh. Bayak ungu. Bayak merah cucu abang. Wow. Iki mau donake Mas Calang Yusuf kok lambeng iso. Kowe yo nyimak to. Nyimak aku. Loh, body shaming Mas Da. Nek lambe dhuwur lambe ngisor kuwi pangun. Nek kamu tarungoke iki tutuk ngisor tutuk dhuwur Mas. Cucuk. Oh, cucuk. Yo. None none non. Aku salah fokus karo angin. Dos pundi, dos pundi. Salah fokus karo angine jenengan niku. Kuwi jali anak panah nyandi we. Oh, aku to. Angin. Angine Mbak Rini. Oh, lah mergane piye? Kok ya rono mbok ya diwalek. Itu petunjuk kok. Oh, iki salah tempat ngono to. Ya petunjuke panahe lak rono. Panahe ke bawah. Mergane ngopo kok kemecer weruh iki ya kae? Tadi orang salah dalane lho. Ora menunjukkan bahwa gone iki kono. Sing menarik berarti kuwi ta. Ada. Iki jare kelas 2 SMP kok nginceng anak panah. Aku kelas 3 nak. Lho kelas 2 SMP ki rumahmu. Oh, lha nang sekolahan ya diwulang biologi ya padahal. Wah, wah diwulang biologi. Pas sekolah kok nggih. Aku didinis. Biologi karo anatomi. Heeh. Wis diwulang. Sampeyan ya tahu melu sekolah. Wah, lah gurune iki. Gurune kok malah. Aku mulang sampeyan. Mulang Mas Yusuf kuwi. Tak ulang apa kekan? Wah, lho, mulang sara. Ya diwulang saru biologi. Iya. Ya Mbak Niken. Mbak. Iki yo Niken apa Niken sih? Niken. Niken 2. Niken 2. Oh, Niken 2 kenapa 2 sih?
Niken dua kondangnya neng Inggris, niken dua. Oh niken gitu. Nih ini kan kentir. Siapa sih muni mau? Kentir. Mbak Rini. Muni apa kau mau? Niken. Apa? Oh. Niken bas, niken dua. Bahasa Inggris. Wow. Bahasa Inggris. Arti nek bahasa Inggrisnya apa? Nek loro kuwi itu. Du bahasa Inggris. Yo so dicocokake nek ngene. Yo Mas, yo Mas, yo yo. Niken dua. Lah iya, nek bahasa Inggris e dua. Nek wong Inggris ora aku sik. Nek wong Inggris muni dua iki yo dua. Ha ngono kae. Dua. Heeh. Dua. Niken dua. Ora. Nek loro kitu. Wes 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 wes. Iki tunggale Armadi kuwi. Dua ke. Two of Niken. Yes. Dibalik yeah. Bahasa Inggris si orang Niken tu. Two of Niken. Gitu. Ono ape? Bahasa Inggris. Yo wes. Niken utu. Ayo. Tune ning ngarep. Saron yo. Nggih. Gerakan Banyuwangi selak. Ju. Selak yo. Yo. Hey. Sembur-semburian kare doa.
Matur nuwun. Nggih, pun dipinangkani. Yo. Makasih meniken. Cetha nek kompak ngene iki ya gone warek kabeh. Thank you. Nek nek siji mau sing wis nang kamar mandi agak sore-sore. Sorry. Menika Sasmita bilih pandemung ingkang angka kalih menika mencret. Mas kan iki losdol. Ngono kuwi biasane bar ngelok ya apa ngono terus. Niki wonten titipan kula dari Mas Danang ki ngarep dhewe sebab bojo loro. Oh. Bojo loro. Abang biru lampune apa? Iya. Iya, iki ana pamundutan meleh. Salam wah tulisane apik tenan ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dayu Yusuf, Jaya Sugeng dalu. Nyuwun gubuk asmoro. Wow, sampun kula gabung. Ya, salam-salam kagem sedaya warga Wedo Martani lan pelanggan setia toko burung dan pakan RBBF saking kula Mas Rudi, owner RBBF Shop. Toko burung dan pakan Selatan Dusun Pokoh. Ya, salam budaya, lestari budayaku. Heeh, iki sawerane kathah niki. 300.000. Ya, mun kala wau gubuk asmoro sampun dipun aturaken ya ning yangko diganti nduk nek gara-gara oh ya di sukani lagu apa ngono meneh oh ya ana apa neh yung wonten meleh menika kagem masyarakat Wedo Martani mengeti merti desa menika mugi-mugi dadosaken greget gumregah anggenipun gesang wonten ing madyaning bebrayan ageng amin saking kawula Pak Dukuh Wedo Martani nyuwun lagun gubuk asmarawa kala wau sampun ugi pratandha apa niku kudu urip napa-napa niku kudu pratandha urip kudu urup ya heeh heeh sak isa-isane le maca nduk oh ya ora apa-apa aku dhisik mung diajari nulis ora diajari maca kok ya ora apa-apa heeh dadi ki tulisan apa ngono ki diureng-ureng aku tulisane jebul tulisan saru. Ayo ora apa-apa. Mas Dah kula nyuwun lagu Podang Kuning saking kula Pak Mentar. Pak Mentar Bendan Manis Renggo. Ya dengan ucapan buat temanku Mas Tugio kalian Mas Damang. Tetep semangat nonton Mas Dah Yusuf. Matur sembah nuwun nggih, matur sembah nuwun menika sawaripun 100.000. Wah, mbleder ora karo-karuan. Aku melang-melang nek cipuk Mbak Elisa. Ya ora apa-apa. Aku krungu-krungu masalah anggar perlu abing-abing ngono kuwi saut ngono kuwi ya ora apa-apa. Sugeng dalu Mas Dah, nggih sugeng dalu. Saking Abikom Indonesia salam kagem Mas Dah Galovers Indonesia sugeng dalu. Salam pas seduluran sak lawase. Hayya amin. Tetep rendah hati mesem guyu ugi kagem apa AFC apa kuwi. Salam semangat selalu kompak wojo. Lagu Mawar Kuning ingkang betaken sapa iki MP SUSUA ngono ta iki matur sembah nuwun sawer 150 transfer boyo anggere wis ngene iki bintang tamu judhek ora antuk anu nek transfer to saking kelompok guyub rukun nyuwun pepeling tanda tangan Pak Wagimin boyo siap menika saweripun 100.000 ya iki enten Podang Kuning terus enten iki wata sing ajeng minangkani kalih waranggana melih mawon eh di anu sik mike digesangke sik mike cek pripun iki malah boto wae lho bagi aja niku kon milih menika sing arep minangkani Podang Kuning sinten nggih sing kira-kira demenake bakule walang goreng. Sopo? Sopo bakule walang goreng? Ya ora apa-apa kowe. Mbak Saras. Si Saras. Oh, Mbak Saras. Ya ya Mbak Saras jeneng disepati yo. Hey. Jenis fat out. Jenis fat out. Hah? Fat out. Out. Jenis kaget, Ra. Oh.
Aduh. Apa? Kontemporer kok kontemporer. Konten tomber. Saya tomber ke lambungku. Tombermu. Kontemporer, ya itu. Tomber. Ya, ya, ya. Cah tomberan. Lambene iki tomber. Pas tomber. Iki malah repot-repot iki kepiye. Lambene iki mah telotok ya. Oh iya. Lho, tapi istilah konon jeneng ngono. Oh, ning kono. Konon tomber. Konten tomber. Oh ngono aku tukake poka pola ngono aku ya bingung. Kok apa iki aku. Oh iya wis. Tapi reti yo bakule kowe ora reti ra apa-apa ora nukoke yo. Heeh. Cek penting paham. Iki ana pamundutan podhang kuning ning wau. Nok saras. Nggih. Dijak ngopo ya? Festi to. Kuwi tok dikapake to. Kowe kok. Gandengan iki iki kanca lawas. Kanca lawas. Oh, saangkatan. Iya, saangkatan. Aku lulus. Iki lulus iki. Kayak kayak arek elek-elek. Kayak masku kayak. Sampean lulus kene. Kakak kelasku sing ning mburi kayak kakak kelasku pedalangan kayak. Ololo yo dalang. Ayo. Kok ololo yo dalang. Mengenyak tenan. Iki kira maklar to. Maklar apa? Maklar apa? Maklar sinden. Maklar sinden. Maklar malang. Ayo kowe podhang kuning. Arep go bawara. Pake masih sore ini. Oh, masih sore. Rapal-rapal, podhang kuning. Ngono yo dijak Mas Da kowe iki. Lem go kebak-kebak. Kowe iki menang kowe. Ya ya tak menang. Oh senengane manuk kok ora. Ora apal podhang. Manuke beda. Oh. Nggih. Udu podhang maksude. Oh, iki podhang sing kuwi. Podhang pentet. Manuk iki werna-werna kok ya. Iya. Ono manuk gagak, ono manuk pleci, pleci. Ono guwek-guwek. Ya. Yuk, di anu kabeh anu kersane nyuwara. Ya. Sinebut. Ya sawe le mung delok ge. Ya ora apa aku kangen lho. Mingkur mingkur. Sida meneh. Kok ya kelingan. Tunggale Jet Li ya. Nadyan wujud temung paksi. Taret taret taret. Suarane sing utuh. Jari kancane. Gelot ae kancane mburi kana kae sa. Cepet apa bar iki apa? Nah, bener. Alus. Ngene lho iki nganggo kipas angin iki dadi ono. Eh, kowe iki nek saiki ora bintang tamu terus. Alus, ngono. Kowe cah cilik-cilik ka lho nek ning ngarep kipas angin kok suarane iso gregel. Alus, alus. Ora mau dilek sisan. Ayo cepet. Kok rumangsaku saya suwe saya pekok ya iki. Cak gelut iki suwe-suwe. Wis kek monggo do gibah kono wong telu. Ibu-ibu arisane kepethuk ya meng ngene iki. Ayo ngene iki. Nah aku ibu-ibu kene urung ibu-ibu kok. Ibu-ibu. Oh iya. Urung ibu-ibu. Latihan. Ayo kono malah wis ora. Iya. Alos manis tror mlak. Ati. Mingkar minggu. Wasa minggan kala lano. Golei. Golei isi podang jenah. Mingkar minggur. Ibu, ibu. Ibu bunga hangat tiku. Wos katoto. Bareng ngegong kira. Ya, ya bareng ya. Nyang. Nyang. Kaya apa kowe? Ya Sam. Tak apake. Ora disepem iki kulune rung disepem. Jarene mu mangan apa? Ya Sam.
Selentrian. Aku kok gemes ana bintang tamu mulai ngono bedu-bedu oleh Rani. Dek, Mbok Desa Ras. Kowe men ora sliring selentrian kala menjinge. Dalang apa? Lha aku dhek kala menjing dalang aku. Oh, dalang dalang. Si Tara bareng. Ini matamu ndelokke aku. Yo. Nuwun ya oleh moto. Yo. Kuwi iki tok waneni rak rapopo to. Lah iki mek padha-padha jan kanca iki. Ayo man kono. Anu ya. Kuwi tok pentelenge genti rak. Saangkatan iki rak apa-apa. Ayo matane do pentelengan. Yo ndak cincet yo. Saangkatan ngangkat loro ngono. Arep mangap ora? Yo bismillah sih. Yo bismillah. Ayo wah siji loro tel. Nyanding pisau dadi tombo. Kok kaya mimin? Ketularan ya suwi-suwi aku. Kuwi kelola den apa ngono? Wis tiru di stem. Ora nglegeno ning nglegeneng. Jane iki ketoke kepunjulan ilmune ya. Saking pintere dadi pekok. Esok sore. Esok awan neng omah wis ora rasa.
Niki mun dipinangkani sedaya. Oh iya, kantor niki wae wonten pamundutan pepeling. Yo. Nggih, niki Mas engke dereng mengke. Nun. Jangan lupa Mas Danang ini lho minta tadi bojo duo. Oh iya. Oke, anu tau lagu keyboard. Yo, keyboard. Terus ora berarti kalau... belum bisa Mas. Jenengan diganti nopo? Lali janjine. Yo. Oke. Yo. Lali janjine sisan mawon sak niki mawon. Nggih, kalih sinten sindene sing dereng? Mbak Anggi. Mbak Anggi. Benti Bawani. Ya angger wis ngene iki sing genter preneneng apa? Rasane ndak indik. Yo Mbak Anggi jumeneng di spoti, Mas. Yo. Iki kembarane no Elisa neh. Yo. Atok kapake kuwi. Halo, bisa kok. Iki mergo saking Sugeng Dalu. Sugeng Dalu, Pak. Ngasi ora anu ta ora krasa ta saking aluse nganti lagi. Alus tenan iki. Beda karo sing pinggir kono kae. Aku ya iso Sugeng Dalu, Sugeng Dalu. Nek kowe kasar ning kasaran dadi ora krungu ta. Iki kaya nom-nomanku biyen ya ngene iki lho. Allah. Sugeng Dalu. Ya kowe ora nyuwara ya mbiyen kowe. Kowe ora nyuwara ya mbiyen. Kersa sugeng, Mas. Duh. Sing penting asak-asak-asak. Iya. Di bawah ni anak bawa apa? Minta sama. Oh iya, minta dindingan dulu. Kita isih sekolah nek semene iki. Mboten nembe wayangan. Isih sekolah, Dik. Sekolah kelas pinten? Sekolah teng pundi? Lulus. Mumpun lulus. Saking? SMKI. Oh, sakniki? Wayangan niki. Nah, ya bener. Lho bahasa naruh sing genter terus iso dagel ta. Heeh. Njaluk rintingan. Ya bener nek wingi iki wayangan ki. Lho, cu pinter iki. Realis. Kulino dijak Mas Dawi lho. Heeh, Mas Dawi iki wis jan. Wis jan. Pinter ki bocah-bocah. Oke. Gawane napa Mbak Anggi? Bebas, minta rintingan sik. Iya, ben suasanane malah dadi suasana roman. Ora ngono. Oh ayo. Heeh. Apa? Ditingane? Mas, ditinting Mas. Mas Ketut sayang. Mas Ketut sayang. Ditinting. Apa? Ditinting. Ini manja banget iki, Le. Apa? Kulo gawake bakmi. Matur nuwun. Kang tak anti. Wong ki nek ketrima
nggih. Wayangan disusul gawake bakmi. Dalang mosok mangan bakmi. Delik nene. Matur nuwun Pak Surawan. Bar jajal iki. Tinamune. Nyuknye. Jauh mereka sebel menglali janji ne. Duh, apa? Kui Mas Ketu taruh Mbak Anggi songko tresnane gitu. Iya. Songko le tresnoki ati karwati ki le nintingi ki di batin. Kono batin kono wis kerasa. Ora ngono. Wong nggih dipaske ngoten kok dibati. Dipaske. Maksud e ki le nindinge ki dibatin lho. Serono batin, ati ro ati kuwi mah. Iya. Dibatin nganti ra krungu. Ya. Suarane. Suarane mesra banget. Botak jodoh. Ya go botak jodoh. Meneng apa? Anane pijer. Sama ya pinter kelek alasan saya ngepel ratrimo ini jenengnya diwangsuli ngono tak kira cemburu nuwun pun di pinangkane niki wau. Iya. Lho nek wong ki sangko aluse to. Nggih. Ngaduk ngono ki mak greng. Kaya ora ndek beban apa-apa. Habis loro kae ndaduk kaya kaya enek sing diangkat lho. Anu bebane terlalu berat. Ah iya kaya enek sing dijunjung. Berat hidup, beban hidup. Nah iya.
Ora yo. Engko nek wis kaya anu nek kumata samurate kene nek saka lungguh areng adeg wis kaya kaya kinjeng helikopter kae. Aku nek yo pengalaman pribadi. Kaya jet li. Ya, iki mau ana pamundutan pepeling, Nduk. Wah ya, dipinangkani. Ya. Ndak ora prayoga nek duwe utang. Wah ya, heeh. Dikurke. Wah ya, heeh. Kabeh melu nembang ora ngono. Ayo Mas Kimpul di WPC tak tung tak. Sesuk sumben. Oh tak tung. Hey. Tak tung. Yo. Pamundutan sampun pun pinangkani wonten setunggal kalih mbok bilih ngendring dipun pinangkani mengki ajeng kula atur kene pas goro-goro. Wo ya. Nggih, Mbak Ili. Niki kula ajeng teruske lakon riyen Pak Di Dalijung. Nggih. Dik Libu. Nggih. Mugi tansah rahayu ingkang pinanggi. Amin. Panjenengan pinaringan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Sedaya para kadang wira pradonga. Nggih. Masulis lek sadya. Nggih. Saya kuru lho sampean. Awet yo. Ning awet iki. Meneng idola. Ugi para masyarakat, para warga wonten ing Wedo Martani, sakukubanipun tansah sehat wal afiat nir sarkara niri sampeyan. Amin ya rabbal alamin. Yo niku tak neruske lalakon riyen niki isih Jawa lakone ta ora. Ugi sedaya tansah guyub rukun. Amin. Nggih, amin. Nggih, amin. Yo nduk neruske lakon yo. Saurunge terus kelakon ayu untuk ngurusan mengesani Gusti sik ya kirim Al-Fatihah kanggo para pepunden dalang ya nduk ya khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugraha wa ilaruhi para pepunden dalang sakno Sewantara Al-Fatihah. Ayo nduk terus ke ya tansah marang pamoring sukma sinukmaya winahya ing sepisine penteleng ing kalbu pambukaning warana
tayar len saking liya playa pengaluyup pindrop sating sumpeno sumusuping rasa jati tan kawuso manjing puteri gubit sanggar sangaru lampahiro sang rekyono pati hari sekuri ngawi sanjaring para soto kuro pating pancerak pating gendandap koyo malik lek jalan